Tepangaken nami kula Asaluna saka absen 7. Lan kanca kula tepangaken nami kula Zuni saka absen 37. Kula lan rencang-rencang badhe ngaturaken monolog kang nduweni judul Aku, Kaca, lan Bagya. Sugeng mirsani. Aku kuwi wonge gampang banget bawa pikiran. Arep mlebu sekolah wae. Pikiranku wis mlaku dhisik timbang langkah. Kadang aku mlaku bareng kancaku. Nanging atiku ora bareng. Atiku malah mlaku menyang arah sing beda. Menyang arah kekuranganku. Aku sering mikir, kok gampang banget ya gawe aku minder. Ora perlu ana ngomong, ora perlu ana komentar. Kadang ndelok kanca-kancaku padha guyu, pikiranku langsung nebak-nebak. Apa aku sing diomongke? Apa aku sing diguyoni? Padahal ya orang mesti. Tapi pikiranku keras banget. Contohnya aku ngomong, kowe bocet, kowe ngantuk ya? Ning pikiranku langsung, apa aku elek ya? Apa aku aneh ya? Ngono terus, capek sumpah. Kadang aku seneng mikir, apa ya? Sampe ndelok kaca, sing ana ing pikiranku kuwi kudu aku ayu. Nanging kok ora iku ngene? Saben dina ono wae hal sing gawe aku dikritik. Ilmu ora mancung, raiku kucel, kaya orang wae. Lujune, wong liya iso ngomong yen aku ayu. Aku dhewe ora percaya. Soale ing jero atiku ana suara cilik sing ngomong. Ora, kowe ora sayu kuwi. Nanging suwe-suwe aku kesel dhewe. Kesel banding-bandingke, kesel nyalahke awak dhewe. Akhirnya aku sadar, menawa aku ora kudu seneng kabeh bagian saka awakku. Tapi aku iso mandeg sengit karo kabeh. Saiki, yen aku ndelok kaca, aku seneng ngubah bab sing ora tak senengi. Nanging aku wis ora sengit karo awakku dhewe. Apa iku ya? Wujud rasa bahagia sing alon-alon tak pelajari.